Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare bocah-bocah? Nggih, dinten menika kita badhe sinau bab unggah-ungguh takon marang wong liya. Unggah-ungguh takon marang wong liya. Unggah-ungguhipun kepripun ingkang sepindhah? Unggah-ungguh takon marang wong sing luwih tuwa inggih menika mlaku nyedhak, lajeng kandha alon ngangge basa krama. Menawi takon utawa tanglet marang wong tuwa, wajib ngagem basa krama. Kaping kalih, unggah-ungguh takon marang kancane utawa sepantaran. Inggih menika mlaku nyedhak, lajeng takon nganggo tembung njaluk pangapura utawi nuwun sewu, banjur bisa nganggo basa ngoko sing becik. Nggih, menika tembung pitakon. Tembung pitakon wonten kalih, ngoko kaliyan krama. Ngoko saged dinggih tanglet kaliyan sepantaran utawi tanglet marang kancane. Lajeng menawi krama dinggih tanglet utawi takon marang wong tuwa. Menawi takon utawa tanglet marang wong tuwa, wajib ngagem krama nggih. Tembung pitakon ingkang kaping sepindhah, sapa, basa kramane sinten, gunane kangge nakokake wong. Ingkang kaping kalih, apa? Apa iku basa kramane menapa? Gunane kanggo nakokake barang. Ingkang kaping 3, ing ngendi? Ing ngendi basa kramane wonten pundi? Gunane kanggo nakokake papan. Salajengipun ingkang kaping sekawan, kepiye utawa kepriye? Basa kramane kepripun utawi kados pundi? Gunane kanggo nakokake cara utawi swasana. Ingkang kaping gangsal inggih menika kapan? Kapan basa kramane kala menapa? Gunane kanggo nakokake wektu. Lajeng ingkang terakhir, pira? Pira kuwi basa kramane pinten? Gunane kangge nakokake cacah utawi jumlah. Salajengipun tuladhane ingkang kaping sepindhah nakokake wong. Menawi badhe nakokake wong, ngagem tembung pitakon menapa? Nggih, ngagem tembung pitakon sapa utawi basa kramane sinten. Tuladhane inggih menika, sinten ingkang mundhut salak? Niku menawi ngagem krama. Lajeng menawi ngangge ngoko, sapa sing tuku salak? Ampun kesupen, menawi ukara pitakon menika ngagem tanda pitakon. Atau kalau dalam bahasa Indonesia tanda tanya ya. Ingkang kaping kalih, menawi nakokake barang. Tuladhane, menawi ngagem basa krama inggih menika, menapa ingkang dipun piara? Lajeng menawi ngangge ngoko, apa sing kok ingu? Kuwi menawa nakokake barang. Ingkang kaping 3, nakokake papan. Tuladhane, menawi ngagem basa krama, wonten pundi dalemipun Pak Guru? Lajeng menawi ngangge ngoko, ing ngendi daleme Pak Guru?
Salajengipun menawi nakokake cara utawa swasana. Swasana niku sami kalian kaanan. Wonten kalih nggih menawi krama inggih menika kepripun utawi kados pundi. Tuladhane kepripun anggenipun damel masker. Ingkang salajengipun kados pundi kaananipun ing pasar niku menawi krama. Lajeng menawi ngoko kepiye utawa kepriye niku sami mawon nggih. Wau nika ingkang kaping sepindhah menawi ngoko kepiye carane gawe masker. Lajeng ingkang kaping kalih menawi ngoko kepriye kahanan ing pasar. Niku tuladhane. Ingkang salajengipun menawi nakokake wektu. Tembung pitakon sing gunane kanggo nakokake wektu inggih menika rikala menapa utawi menawi ngoko kapan. Nah, kapan kuwi basa kramane rikala menapa kanggo nakokake wektu. Tuladhane menawi badhe nakokake wektu rikala menapa Rudi nyade menda. Menawi ngoko kapan Rudi adol wedhus. Nah, menika badhe nangkletaken wektu kapan Rudi adol wedhus. Salajengipun menawi nakokake cacah utawa jumlah. Tuladhane menawi krama pinten putranipun Bu Siwi. Nah, niku menawi ngagem ngoko pira putrane Bu Siwi. Niku menawi nakokake cacah utawa jumlah. Nggih. Sampun paham bocah-bocah? Salajengipun tugasipun bocah-bocah ingkang kaping sepindhah nggarap soal buku paket halaman 121 ditulis ing buku tulis basa Jawa. Lajeng ingkang kaping kalih praktek tembung pitakon marang wong tuwa ngagem basa krama. Tembung pitakon saged milih salah setunggal bebas. Lajeng praktekipun direkam ngagem suara utawi video wonten link ingkang sampun dibagikaken. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.